Selendangnya ditata sing apik. Kaya kulaan brambang ngono. Ora ngono gulune iki jane sepiro. Gulu tok mawon, Mas. Mpun lho, Pak. Mas. Mpun, Mas. Suarane kok cara jangkrik ngoten jerabang, Pak. Guandang. Ning gotang. Gotang napa? Cara Tulungagung gotang niku napa nggih? Potol siji. Sikile potol siji. Nggih, mung cetha wonten lho lek ngendikan niku, Pak. Ada. Wong ngene kok kurang cethong Padang Jingkleng kok kurang cethong. Dalem Mbah Kakung? Rumbung suling. Santun. Apa to, Pak? Ibu. Rumbung suling. Oh, nggak. Nggih, monggo Bu. Pun dawaken langgam Mbak Kesi kemawon, mangke kalian Bu Joko mangke langgam sak senenge Mbak Kesi. Lagon aja dipleroki mengke teng Gambang Suling ngoten lho. Oh, ngoten. Nggih Pak. Nggih. Sejati maya
Sari kang kapiarsa dumadi saking rong warni kroncong karawitan prokadang maduma saking Sukoharjo makmur melalui budaya Jawi pamrih dimen lestari
betah topo cegah guling elinga solah jatmika yen wacana kudu manis mure sengseming sasama mure sengseming sasama samaning manungsa sami ngilmu iku lenggah jane penak niki kelakone kanthi laku sela wan kas tegese kas nyanto sani Bawanipun pocong sampun punaturaken. Satya Budya pangegasing durang karna singa terata mangsa
nggih nyeling-nyelingi ngoten lho, Mbah. Kersa-nerasaken apa pripun, Mbah? Mbah, pinarak mriki panjenengan nyekar. Nggih to, Mbah. Nggih, dampingi ngoten lha ngoten, Mbah. Pinarak wonten mriki, Mbah. Nggih, Mbah. Mboten wae, namung pinarak. Mirengaken kemawon. Njajari kula wonten lho, Mbah, kersane kula angsal berkah wonten lho, Mbah. Bocah kanjen senengane meksa anjenan. Ancen senengane meksa. Wis sepuh bareng kok ya dipeksa to. Nah, ngoten lho, Ha Mbah. sing nom-nom akeh dipeksa ya sing sepuh ora to. Lah sing sepuh menika dayanipun kuat, Pak MC. Oh, ngoten. Dalem, Mbah. Wis Nggih, Mbah. Nggih pangestune nggih, Mbah, nggih. wis jagongan dhewe tok ngono wae kancane rasa dianggep banget. Kersane anu, Mbah, mlebet wonten TV niku lho, Mbah. Ya. Nggih. Wah, grapi ampun saiki. Daya weruhing rasa mulya tan gedhemu karing karsani lalekewasu kaing driyatan nasubala kan rasa sumelang kang peteng kinawe padang cinakan tuing wewenang tulus sinandal ngambali sinimpen talanging ati manembek siang ratri sarana antuk aksami. Matur nuwun dumateng wayah kula kesi anggenipun sampun ngleksanani panyuwun kula. Mugi-mugi wayah ulun kesi enggala antuk garwa ingkang luhur dadosa kaken-kaken taninen-ninen. Amin. Mugi kula dipun paringana panjang yuswa. Banggas waras sakas awas. Awit saking berkah Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun. Amin, Mbah, matur nuwun, Mbah. Monggo. Cahya katri wis nyawiji sekedheke
blas. Natyan Latan Sarwi lanang
ning saiki apa lagi
Sugeng rawuh hipun para tamu